Tika nyuwun Pusipta nyuwun pirsa bab piranti. Pak, niki piranti kangge napa? Semprong. Kanggo nyemprong geni, Irus, digawe nyeduk, tampah, digawe meme, budek, budek digadah, gabah, anglo, digawe ngumbuk padi, embor, embor ya digawe adah, ketel, ge masak, ceting, tenggewe adah sego, kreneng. keneng. Keneng iku digawe adah ayam. Kalau Digawe meres santen. Pak, niki uburampe kangge bumbon napa? Kencur, Kanggo gule iso. jahe, Jahe kanggo gule ya iso. godhong Godhong salam digawe lodeh iso. tumbar, Ya digawe bumbu masak. sereh. Ya digawe penyedap masakan. Pak, basa Jawane niki napa? Diiris. Diiris ya dipotong. Dipotong. Diketok. Diiris. Dipotong. Dipotong ya diketok padha ae. Dicampur. Dituang. Tuang ya disok. Ditiriskan ya ditiriskan itu. Diperes. direbus, Godhog. dikukus, kukus iku. Padha kukus iku. menggoreng, Ya padha menggoreng, digoreng. dikupas, dicai, diangkat, ya dijunjung, ditumis, ya padha tumis, tambahkan, padha ditambahno.